sik tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil-sikil. Yo. Pakde Karna. Iya Antasena. Lho, wis anggene getine nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pakde piye? Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat lor gem jimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap-dlangap patur. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Wah, pati yen ora gelem salin tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dawana-dewa. Wah, mikiro, Kresna. Mikiro, wani ro bapak keplaki. Ayo, wani dene. Wah, sik wis to. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jagat Dewa Bathara an Paman Mloso Jenar. Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling pisanggeni. Kaliyan Antasena sampun sowan wonten Garing Astina. Iya. Lah monggo ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggir. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman lenggah sekeca. Nuning ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet aku wae. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krompiang. Ya pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya Pakde. Yo. Dak gegem dadekake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu wis anggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune Mbahmu Tampanana wis anggeni. Tak kekem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana ya Antasena. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Patih. Yo, Simbah Patih kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene Padhararja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku aturke bektiku katur ya wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja ya slamet, Pakde. Aku aturke bektiku katur ya, Pakde. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana tak gegem dadekake jimat. Wis anggene. Apa wae? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Yo.
Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang mbok surasa mau piye munggo pangendikaning Siwa Ngastina. Bisa Geni, ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragake wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Ya. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya ta. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Ya. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung kedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasa dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gahling ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, Antasena pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo wis entuk ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Wa sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki darbeke para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darbeke pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Destarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh.
Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngececeh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil, dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Baman pripun? Amangga klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo, iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo, njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki, aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra? Wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya. Ya wis. Manut karo Kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jalanat wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng ning ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku yang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pakde Karna. Iya Antasena lho, wis anggene getine ning mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pakde piye? Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku. Lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakde sakarepe. Ning Antasena iki ora tau ono sing tak wedeni. Metu coba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku barang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, grantek mleguduk suwaru gembol sumarante. Urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Penemban Durna. Nggih, tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawaduna, wonten dawuh nggih. Sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged keceh Borana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawaduna. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina.
Paman Hari Sengguni wonten timbalan ketapno sangganing Purwadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawigaing diri anambak lampahing wisanggeniran Antasena. Kula non ngestakaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sebangsun kundur kedatun kawula nun pamit madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Ayo, golek gaman sing ampuh, Dre. Mati. Cah sirahmu. Oh. Bodong mat. Wah. Bodong. Surtayu Pakde. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo, matno sastra dindramu. Kuwaken ati jaya kan. Wah. Wah. Antasena. Iya. Pakde Durma gati arep ngopo? Nglabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebuwi canggene leboke paku dalan, wani njaluk negara Ngastina. Rasaku ki ana omong. Neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena, jebol dadamu. Yo, tibakno. Ai. Iya. Mati kowe. Hot. Wah. Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon, Man. Nek kalah mundur, nggih kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggene ning bener wisanggene nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula semanggaken, Man. Surtayu kalah karo Antasena kawon, Man. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena, bocahe penganten. Kalah man entek-entekan. Kok kaya babak, lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho perang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono to candak sila kula niku diantem nggon cangkem den tak kira nek mung pisan bola bali. Moncrot niku, Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal candak sila kula cek bleseke lemah set diantel sak kayange cis. Nah itu kan nggen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek
Cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo dadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco ulang-ulang jane malah tekaning pati malah wis la ijo ulip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Sing cincin mbek pengen cincin. Mbok sing cincin kok kon maju nek arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane mung ngomong tok. Kulawa maju, mbok sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku rame kok kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Mbok jajal maju kula tak delok. Wis saiki nek cengkuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mung comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antacena apa. Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing niku mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang Antasena, ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa Antasena mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Ora nendi-nendi ya ming nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesu aku apa? Ora. Nesu kowe timbang cilaka apa? Lah nesu sapa? Nesu Durmagati. Dunekke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing ngene gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Wingi sore ning ampuh e. Ayo wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godho entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane le Antasena ora paske Pak Durmagati paske Pak Demu Durmagati apa padake wong picak
Lumangsane aku la weluh glenak-glenik pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah silamu. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Dik Pate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Kene napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah keloro-loro. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sadi pitung, mboten sadi pitung. Nuwun sewu Kakang Peremban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Peremban Durna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. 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 Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadahi Kyai Sunda Manik aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Kena selalu gimbal menyor-menyor duk ning dungkul kono dadi alas-alas dadi ono. Bocah kok glelenge kaya ngono, Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbah anggap aku mbahmu iki wong loro sawu dan telu sawurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cunda Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cunda Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik. Ya bener. Cunda Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudaneni karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparinging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparingake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep Cunda Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamake Antasena nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Njajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku, ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh sumendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono.
Selagine menungso sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyonya wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndek kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok ming watuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Jembala driji. Nek tak gegemi iki tibane endi? Sakarepmu ngono dibake. Nyo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane, kula niku ya piye to ya pendhita pengpengan kok ming dunek-uneke Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to? Ngoten nggih. Nggih. Pusaka cundhuk maneh kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Danipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nari ora grendel. Kaki grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan nek iso mbatang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki mu jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena ngene. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean pendhita mung di ngotenke kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis, Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho, sampean niku pendhita pemangan ming diatungi iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Terus. Mengarep tas-tas ya? Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula ngraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan, Jembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Anggih ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan Asta Cembala. Oh nggih. Iki apa? Cokor Kirek. Asta Cembala, Cokor Kirek ngoten kok. Sampeyan niku maju mboten diaturke anak Prabu Ngawangga nggih Pati. Antasena, nggih Pakde. Saiki mung karinata Ngawangga. Kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa Penemban Sukalima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pambiyen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora sah tido-tido, Dik.
Ayo nek pancen Pak Di arep nyinake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pak D Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pak D Ngawangga. Hus. Ora clemongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pak D gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan. Lahir batin. Mergo kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaring asmaning negara Mandura. Sampeyan dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Klasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ora. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina ki dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Ha ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis lan akeh. Tok apake, Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho Dokter Andes. Lah iya. Namung karo insinyur kuwi menang Dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omongan kuwi pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Bawadana kados pundi? Nuwun sewu, Ngger. Bubar mawon mboten kanten-kanten negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih awit saking kridanipun Antasena kaliyan Wisanggeni kula semanggahaken, Ngger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menawa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manihipun Mbok Ping Sukalima. Bawadana aturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten Dandang Mangora kemawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Pikulun pun. Bathari Durga, Ngger.
Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomblang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah malik meneh. Wah, ono cak totok ndase tenan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu Doyak wae, Kang. sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Sode selikur dina batu-bat. Mulane kayawangan dandang mangore katrake nggawa panas. Ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi harja Durna. Amadene sira Duryudana. Lan sapinawinganing kawidadan nering Sambikala Pandya Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari. Iya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula pundhing kok cimat paripen ayana ing kasantosan. Duryudana padha harja. Tansah pinawinganing kawidadan nering Sambikala sowan kula Hyang Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana tak tampa pangestuku tamanana ya kulup. Kula pundi kejimat dayanana ing kasantosan. Jaramaya Wonten timbalan prayoga nunggonmu ngadhep. Aja nganti ana kepodo saur manuk wadyabala baju barat. Jeneng manipun Tya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangore. inggih ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Durna kula wonten dawuh Pandya Betari. Duryudana Wonten dawuh ana wigati apa nggonmu suwanana ing dandang mangore semengko pengabodra. Sajake ana bab ingkang wigati para gage matura. Wale-wale menapa Pandya Betari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula sing Prabu Duryudana. Badhe munjuk atur ngesok Paduka Pandya Betari ingkang wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho, Ngastina ya gene Durna. Mugi andhatosna ing kawuningan. Ngastina sakmangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni. Kaliyan pun Antasena inggihipun kepengin ngrebat negari Ngastina. Lan wisanggeni gadhahi niat badhe lenggah dampar keprabaning Ngastina. Ngantos dados pecah perang ageng. Antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut. Mboten kanten-kantenan katrajang klidanipun wayah kula pun Antasena. Tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran. Jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos. Pandya Betari. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Tang Pandya Betari. Mugi kersa bebantu dhateng bot repotipun. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana
Kemarga paduka nyingkiraken tuwin ngusir dhateng pun wisanggeni menika Pandya Betari. Kagatri sang kampirangu rinangkul kinembit gambit dosang reknaning bawana Sodes likur dina patobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mukal dasare wisanggeni kuwi wong dening panguwasaning Gusti Akarya jagat dimongi dening dewane mula ora jeneng mukal yanto digdaya sekti kalintang jayaning perang. Iya ya ora keteng mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biyantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Jroning pone yang sak biyantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae. Marang paduka panjenengan kados pundi? Kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone Wisanggeni lan Antasena mau wadulna marang wong tuane. Wadulna marang para Pandhawa. Aranana yen to Pandhawa ora isa pomong marang Wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina Yonggir. Kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambeki kareping Wisanggeni isih ana ing bakal sak biyantu kalawan sira ya kuwi para Pandhawa. Oh, inggih ngestakaken dawuh. Menawi to ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa. Supados samangke Wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwih prayoga Begawan Durna, kuwi luwih prayoga. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Iya Duryudana. Kaya Wisanggeni iya Eyang Pandya Betari aku ingkang sowan padha harja sak praptamu nggih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah iya ya Antasena tak tampa ana apa lha kok dadi kowe kadinganan sowan ning dandang mangure Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina pasrahno lan Wisanggeni bakal tak bondo tak krincung sikile naleboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen Simbah kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina wenehno adiku lanang. Nek Simbah ora ngemarangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to apa ne? Eyang iki dewa. Mana yang iki Jawata ora peduli dewa ora peduli Jawata ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane yoni iya aku ora wedi karo sapa-sapa yen ngono wareng ngruda bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga nek perlu tak rubasa tak ruda bangsa cara maya agak-agak limbah bayi wingi sore suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang wah ayo Jaramaya sirnakno dugangi raimu
tobat Antasena ngobrabrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wis anggeni, kowe aja nekat yo, ngger aja nekat ora. Yen ora nuduhke Siwa Ngastina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka Dandang Mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawedeni apamu? Oh, Batobat lakon mati dening aku keprok godo enten mati saiki. Aduh, Batobat. Edan. Mbong iki ak dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak Wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana senopati kabeh iki ora bakal kelakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Diyadini yo ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe arepe piye? Kang, ngopo? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndi bojomu di pirang-pirang kowe? Yakin. Didik ganti. Jelean kowe iki. Wis sik to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik. Kowe senengane mancai rembuke canom lho. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antaraning wong tuwa karo canom kuwi aja diyadeni. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo canom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngastina bedah. Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaidan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku kowe patih. Wah. Engko tok kongkon-kongkon. Patih iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amo aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolumayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi, Wong tuwa dimatak-matakke ora. Aku goblok banget kok. Sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Kok senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa diyadini ya. Iya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning Dandang Mangure waton tak nggo ngono wae. Ngono kualat, ya wis ben tak tanggunge. Lah terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sangandane sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho.
Jare kon ngoko-ngok. Hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Nyai Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, hus. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo ku meng gayengke kok. Wis kono golek. Yo. Saya golek sing padha karo kowe. Yo. Sakaremu. Wayang akeh banget kok lek ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane ngono. Kaya ming saklek. Kudu moh ra cocok aku. Yo. Sandangan ra akeh to, Kang? Oke lagi digolekke tenang kowe oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki Patih kok ndase dine sumbu kompor barang. Yo ganti. Ojono. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Heeh. Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, lah dan kuwi brengose saka apa e? Duk. Iso njelek utak. Njelek kutat ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ayo. Wah, nganggo siung barang. Ya sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane Mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. lali piye? Jenenge iki lali aku. Ae sakarepmu nek ono sing waton nganggo dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti Kakang. Yo. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih. Nganggo dahono lho. Oh iya. Sik. Dahono. Dahono sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya. Ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare Dokter Andes. Wis cerewet. Dahono reksa. Moh. Apik. Dahono dewa. Engko padha karo Dahono Sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dahono dewa iki genine dewa, Dahono Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahono dewa wae. Yo. Dahono dewa. Iya. Ya patih Dahono dewa. Iya apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo nek disebut dasanama ngono wae. Oh iya. Ya ya patih Dahono dewa, ya Dahono Pranata Dahono. Wah, tukang ngadang. Wis. Lah Pranata Dahono ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahono dewa kuwi Dahono Sekti. Ya. Kakang Mate, Yai Prabu piye? katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan, tak kanthi manjing telenge daton. Ayo Kakang Dahono Sekti tak derekake Kakang. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Permoni Durgana mari gawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Ana men pasang kaliman tabi tinepi ing lodune dumawang tawang tawang pukulun. Sowanipun ingkang aprayipun Pandya Brari Durga ngersa paduka Hyang Adi pukulun. Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita nyuwun senjata pitulung wujude apa? Durga inggih wale-wale menapa?
Mboten kanthi kanyono-nyono Dandang marung mangur nalika semanten kedatengan pun wisanggeni. Ingkang amotha-motha dhateng wayah kula pun Duryudana ing pangajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Malah saya tumangkar kamurkanipun wisanggeni ambedah pasitran Dandang mangure pukulun. Samangke malah saya kelangkung keliwat kewaninipun wisanggeni piyambakipun madeg nalindra wonten ing Dandang mangure pukulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka pukulun. Kakang Rodo leres menawi dados dawuh Paduka Kakang Resi. Ya, dalam menika kedadipun nengketaken di wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun nasadipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika, jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Rodo, durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan wisanggeni. Kakang Rodo latihan jam pangilampahipun ingkang rayi saking katebian. Ha iki monggo kula dherekaken. Monggo pukulun kula dherekaken. Ya, permoni. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana kono kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Yayi sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu keparang amiji sawanipun ing Raka Indrawata Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra paduka inggih menika anak kula Indrapsila genipun Wisanggeni
Anggih mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina. Malah ujaripun para kawula engnipun wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau. Mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa. Nanging niatipun wisanggeni anggenipun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Dereng ngantos paripun sami Mbawacana. Kasarengipun mlajar-mlajar nenggih Begawan Duna sumawana teng Astina Prabu Duryudana karo kakek para Pandhawa. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi nggih, kula tampi. Kaka Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Tatompo Yayi Prabu. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anak Prabu Ndarawati kula tampi. Yayi katuran karaharjan. Kaka Prabu Ndarawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werkudara tak tampa. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Bapa Penemban tumeka sumengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedhi nampi dhateng pangandika paduka Bapa Penemban Durna? Ngaten nggih, Nger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke. Ing Ngraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika wisanggeni. Janaka kula wonten maring adhawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-muruk karo atmajamu dhewe. Wisanggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah. Anak Prabu Duryudana kapracondhang kendhang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku gak playu saka negara Ngastina. Janaka piye to, Nger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pakartine wisanggeni ki mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo wisanggeni, wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Wong bejo wae aku lho kok eling Purwoduksina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu, Janaka. Klepat tanpa taliwara. Arjuna nalika semana bareng ngerti yen to wisanggeni bedah negara. Lah kok dadi malah terus klepat lunga tanpa pamit. Wah, aku kuwatir yen to nganti wisanggeni kena ngapa-ngapa. Monggo bocah kae. Mbok menawa duwe niat liya. Mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tututi Werkudara. Yo. Semar kula njawil kali ngabdi tanpa nganggo taliwara. Gragap kula terus nututi sampeyan iki ajeng tindak pundi kok sumengko, Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok bantre ra jamak-jamak?
Kakang Semar, kula ora nyono babar pisan yen to Janaka diwirang-wirangke karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing atase Pendhita Mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku Mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni ora mirang-mirangke karo wong tuwa Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to Den dipenggalih. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika ming loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusu sapenake dhewe. Nek sampeyan mangko ndahar pangendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ajeng adul-adul karo sampeyan. Sampeyan mentala karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah gene ngatos-atos Den. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesti gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong, Tantil. Aku ora komen pokoke iso iki. Mbok omong apa to apa pamrayogane piye Ndara Janaka iki diaturi. Rak ngundak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosik Yai. Njur klepat kok ora bunyi won pangapunten tanpa taren karo wong tuwa ming cukup ndahar apa kandhane pendikane Begawan Durna kok njur melayu banter banget sirmu piye nggih estunipun kok ora bunyi won pangapunten krana kadereng raos kula anggenipun gagas dhateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli Wisanggeni badhe kula ajar. Lah rak tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si Wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhene ana apa-apa, sapa sing kelangan? Jenenangan. Tanpa nganggo dipikir. Tantil anu ketonton Ndara Werkudara. Oh, untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Rak. Aku pet-petan ki nek ditku entek. Oh, pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngastina, ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siadi ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo tutke. Anggere wani ngajar Wisanggeni tak banting bosok juara. Ayo ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku ki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya sauraran iki kaya aku kaya Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Aming nembange kok bonyok ndase. Ambok nang omah. Ya sirku meng kaya Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sapa kuwi? Mudar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora perlu dherekaken.
Ing iki ora pangling kaya Wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning Dandang Mangure Prabu Dahana Sekti. Iki patih Dahana Dewa. Ya, sapa iki ana wong kok malak. Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur patih iki Bathara Guru. Oh ya wis. Wis kulo rembugan aku tak ora ngomong. Kok njur ora omong piye? Wigatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene Ulun Prapta ana ing nekene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure. Dahana Sekti ana parang. Nadyan kita nganggo jeneng Dahana Sekti nanging Ulun ngerti lamun kita ku jatine Wisanggeni. Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka janggeping jawata panggodha pangrencana. Lamun kita kepengin dadi nalindra mara kita matur marang panjenengan Ulun bakal Ulun paringi negara yen perlu Ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun Wisanggeni nanging aja kaya ngono Wisanggeni kundurna kayiwangan Dandang Mangure supaya dilenggahi dening Pandya Bathari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana upama aku ora balekke piye lho dasar kita apa ora sanggo dasar upama aku ora balekke piye tegese kita wani karo panjenengan Ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang jeglaring jagat eseming rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan Ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi urusan. Patesmu mboten pukulon. Wisanggeni menika digdaya kliwat ukur ingkang sipun gentur geni kunturaken mboten tumama. Wisanggeni elok temen. Teka kita ora temama. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen pancen kita duwe kadigdayan, ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata. Aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda Kunta kaprasal. Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene kita ana ing ngarep Ulun Kresna Ulun tulungana. Menapa Pukulun? Atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kantenan lemanipun Wisanggeni. Kusik Janaka aja kesusu. Ulun jaluk Dandang Mangure saka panguwasan ing Wisanggeni ora dikeparengake nang Ulun di seblak barat kontal kaprapalke ndang kapracondang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken pangaos paduka Pukulun nyatane kaya mengkono. Kresna Ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki aja nganti nerak marang wewaring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janakaya.
Patih Dawana Dewa. Piye? Yai Prabu Dawana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget. Ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Iladara jagat Dewa Bathara. Arjuna Lunten paring adhep. anakmu nganggo mekutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara kowe? Laidan. Caidan sapa? Wah, diterno keplaki ndase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Iku sike to ora usah wedi. Wong arep dikeplaki bapakane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki an gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kowe iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku pinaringan dawuh dening Sang Hyang padha wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapaking wanci nggonku bakal ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salina. Salina mesake pandya Bathari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lah nek kabeh padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah satru murka tetunggulaning angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Wah, patihe yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dawana Dewa. Wah, mikira, Kresna. Mikira, wani ro bapak keplaki. Ayo, wani dene. Wah, Sik wis to. Wis to. Mbok ya salin kowe iki ngapa to? Antasena kowe iki ngapa? ah, salah kok ming. Aku niki nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep. Idep sik tak nggo ki mrentrel-mrentrel dadi nutupi mripat. Lah, rak tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wow. Gayane dadi patih barang ora. Wis sirke bapakne. Lah iya. Lah iya. Oh, ditero asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestoke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten enten iki to. Wis tok meneng to Petruk. Meneng. Mboten ngenten iki wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar modar kowe. Oh nggih mun. Nggo nyabetke wayang kowe lara kok. Mlakuke brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku, yes men. Mas aku ora kondur ki ya ngopo ngono. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya wae, wis kowe bali ning Drepsila geni. Pun gek bali riko ndak ngurkan masalah. Iya Petruk. Pedro, Nun. dadang mangure diaturke karo Pandya Bathari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa ora trima niku lho. Ora trima piye?
Sina Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau nendi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampean tidak mriko Bathara kula langsung mundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir ke Petro nggih. Ring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ing Dara apa? Wisanggeni anakmu Arantasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno. Wah, baliya. Saya suwe lakuning Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Paripurna Den. Purnaning gati. Sura Sudirajan ingkang ratsa bradha kaping Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih. Sedaya pinanggih lancar. Kula sak rombongan ugi pinaringane wilujeng rancak ngantos paripurna. Mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan, katentreman lan gabagas kewarasan. Ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Purnaning gati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.